Herek, omah wapi parah mepet Surabaya. Regane murah rek yo. Iki kesenenganmu kabeh, gede dawa yo. Omahe wapi parah rek yo. Sodang di Solawati. Ukurane 6 kali 14, regane 400 piro cak? 60 juta yo. Unit ready siap pindahan. Ayo cak langsung gak suwe-suwe cak. Lah, kene guys kayak biasa ya rek yo, oleh pager permanen gini dulu sampai mendukur lah, terus nang kene ono cendelo ngene hiasan gini kira yo boys rek yo kekinian lah engko free pager kira yo teko aku. Nek masalah karpot ombo mobil sembarang isok mlebu rek yo koyo Pajero, Innova, Bismini, bismillah masyaallah masuk kabeh yo. Pas tapak depan netron apik rek yo. Apa iki arane kira yo sing ngeru komenan rek aku lali rek lho lampu hiase boys rek yo wis. Terus nang kene iki ono ruang tamu outdoor yo. Cara ngono sampean nek duwe tamu, enak rek yo wis gak usah digo mlebu menjero. Ben kekayaanmu gak diireni tanggamu ngono lho rek maksude. Lah terus nang kene kok sampean isi ono taman-taman kok ono lampune rek yo. Lek omah iki lek bengi tambah apik rek yo. Wis, ayo cak kusene almini anti rayap lho, pintune boys. Lho, ruang tamu, ruang keluarga super gede rek yo. Kenek gawe nyeluk wong sak RT yo. Omah iki langsung open space rek yo. Lah, plafone cak sepilno cak. Oh, masyaallah, boys rek. Loh, lampune kristal rek, boys yo. Kamar anak loro. Lah iki kamar pertama area iki kiwire gede rek yo. Tangga kenek gawe-gawe apa ae rek yo. Kuda-kuda liar yo iso lah. Ono cendeloe yo. Engko sampean karene kono gordene tok lho. Apik rek yo hiasane. Lah sepurane rek yo. Lah terus nang kono iku ono kamar mandi. Sing pastine mewah rek yo, wis ala hotel bintang 5, kono iku wis ono wastafel ambek kaca kono iku rek yo. Wis. Wis, kene cak, langsung cak. Lah iki kamar keduae. Kamar kedua yo gede rek yo, padha lah karo kamar pertama. Wis ono cendeloe, pintune sliding rek yo. Lho, delon. Wapi rek yo. Lunyu ngene iki lho, koyo ulut kucing kuruli. Lah terus nang kene iki ono dapur sing mau mewah lho, open space. Wis ono mini bari rek yo. Lho, apik lampune kemrentel ya. Wis. Terus nang kene iki kompore. Dapure rek yo, iki nggone wastafel. Engko kompore free teko aku rek yo. Free teko aku kompor tanem ya. Wis ono wastafel. Lah terus nang kene iki ono home service area cuci jemur ya. Wis kene wis tak akeh pembuangan, kene wis tak akeh kran. Ndukur iku fiber rek yo. Iki tandon free lah iku, ndukur iku. Ono tandon rek yo. Wis ngono rek yo, info teko aku dino iki. Omah iki unit ready, siap pindahan, wis siap mbok tumbas intine yo. Paling iki kok karek pembersihan tok, estimasi 2 minggu wis wapi yo. Wis ngono nek sampean minat utawa pengen takon-takon survei lokasi, wis gak usah izin, gak usah sungkan, siap antar gratis 24 jam yo. Langsung capri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Marilah berkawan untuk masa depan. Assalamualaikum, bye bye.